Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal khalqa 'alal itlaq. Fatiris samawati wal ardi wa basitil arzaq. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Sayyidina Muhammad. Kersane sak talame sak lengsere sak bagine. Repot nawon. Wis sungsung roko e bundi. Wa ala alihi wa ashabihi ila yaumit talaq. Rabbana atina fid dunya hasanah. Allah. Lek kula ngaji jenengan nyaut Allah ngoten nggih. Wa fil akhirati hasanah. Allah. Wa qina adzabannar. Sadaqallahul adzim. Innahu huwas sami'ul alim. Gus Rudi dan para kiai ulama ingkang kawula takdimi fatwa-fatwaipun, sedaya pejabat ingkang hadir dan para sepuh bini sepuh jambu yang saya banggakan, segenap rekan-rekan panitia pengajian, para bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik Banser, Ansor, IPNU, IPPNU, ibu-ibu muslimat, bapak-bapak NU yang saya cintai, utamanya adik-adik para mahasiswa dan mahasiswi yang saya cintai, para pemuda dan pemudi juga yang saya banggakan, para remaja dan remaji. Lek lanang A, lek wedok I. Muni entah. Lek lanang A, lek wedok I. Sing banter. Lek lanang dewa, lek wedok kurang banter. Lek lanang utama, lek wedok U. Lek lanang pemuda, lek wedok pemudi. Lek wabe muni, kabe muni, bapak-bapak melon muni. Lek lanang di udara, lek wedok di U. Jadi kalau si kursi ini kurang mundur, gak iso sembuh-sembuh. Hadirin, hadirat seluruhnya, warga NU Jambu yang saya banggakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal. Kulo mboten pate kuat ngadeg sikil kulo kena asam aurat. Mangane kulo boten teken niku.
akhillau bani adama salasah wahidun yabtagi ila qabdi ruhihi wasani ila qabrihi wasalis ila mahsyarihi falladhi yadbahu ila qabdi ruhihi fahuwa maluhu falladhi yadbahu ila qabrihi fahuwa ahluhu falladhi yadbahu ila mahsyarihi fahuwa amaluhu al hadits au kama qol. Sampun paham artine? Kula arti akhir nggih. Nggih. Sami tambah paham. Artine ngeten. There are three friends who accompany us in the world. Wonten telung kanca sing setia ngancani menungso urip ing donya. Number one, a friends who accompany us until agony. Nomor siji konco sing setia ngancani urip di dunia sampai sekarang. Number two, a friends who accompany us until graveyard. Nomor loro konco sing setia ngancani menungso urip sampai kuburan. Number three, a friends who accompany us until hereafter. Nomor telu konco sing setia ngancani menungso urip sampai dino kiamat. As someone as the Prophet Muhammad who ade ya Rasulullah, seorang sahabat bertanya, sinten nabi telung konco sing jenengan ceriosaken niku? And then the Prophet Muhammad answers, Nabi Muhammad menjawab, a friends who accompany us until hereafter our activities, our activities. Konco sing nomor siji ngancani menungso urip sampai sekarat adalah harta. Number two, a friends who accompany us until graveyard our families. Konco sing nomor loro setia ngancani menungso urip sampai dukur kuburan adalah keluarga. Number three, a friends who accompany us until hereafter our activities. Nomor telu, konco sing setia ngancani menungso sampai dino kiamat adalah amal perbuatan kita masing-masing. Bu? Dalam, bu? Number one, a friends who accompany us until agony our families. Nomor siji, konco sing setia terusin nabi ngancani urip di dunia sampai sekarat adalah harta. Sing disebut harta niku tegal sawah, kebun tambak, omah, mobil, sepeda motor, gelang, kalung, cincin, perhiasan, mas-masan, duit, celengan, tabungan, iku ngono termasuk perhiasan, termasuk harta. Termasuk harta niku sakniki adalah HP. HP iku kabeh wong saiki kabeh padha nyekel HP, ngerti nggih? Nggih. Apa meneh wong jambu tambah kemenyek-kemenyek. Oh, HP padha nyekel HP. Oh, sing didelok pertama mesti WA. WA. Ati mapan turu sing dibuka WA. Turu ngelilir sing didelok WA. Kate nang jeding ngono disempat nembuka WA. Adang guru mateng nyapu-nyapu guru mari di lampur di sempat nembuka WA. Sampai gara-gara jam loro bengi ono WA masuk, suami istri tukaran. Ono masuk SMS klan. Mari sing lanang dulu HP. Sopo? Sopo sing bengi-bengi tulis SMS nang awakmu? Iki kon gendaan
kok ono bengi jam loro bengi ono wong nulis SMS nang awakmu beautiful. Beautiful, beautiful. Cari sing ngetrek. Sopo sih Mas, sing kendaraan iku sapa? Lah iki lho bukti nek ono wong nulis SMS beautiful, beautiful. Delok sing delok. Delok. Masalah. Iki lho kudu beautiful, iki kudu beautiful. Lah opo? Iku ngono baterai full. Iku lho harta. Harta sing kaya ngono iku kabeh awake dhewe mati ditinggal. Dinangi. Di salini panganggo putih kabeh muni putih ngoten nggih. Di salini panganggo putih muli yen wis budal larang kena muli larang kena muli Jawa dompa so rodo babat rubah manungsa lek awake dhewe mati duwe tegal sawah omah mobil sepeda motor mas-masan karo sing digowo sing bakal digowo harta iku mekain putih kain kafan nggih ta nggih wong lanang-lanang rata-rata dibungkus kain kafan 7 meter wong wedok-wedok rata-rata 9 meter wong lanang dibungkus kain kafan 7 meter, wong wedok 9 meter. Lek lemu kok sing mburi kok. Sing lemu kok 13 meter. Oma sing gandeng gandiko munyo gak digowo oma sing gandeng gandiko yo ditinggalno tegal sing omba yo ditinggalno yo ditinggalno dibagi roto dunyo brono dibagi roto bojo sing ayu dilere tonggo makro makro oma gedong makro makro moblong moblong kamari gede moblong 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 montong montong bojo sing ceking montong ditinggal mati di gondol bojo sing ceking montong ditinggal mati di gondol kerandol. Ayo salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salah niki sapa jenenge enak iki nek ana wong nyunatno mantu nyire iki ya Allahumma amin la kula wau dalu ngaji iki di daerah Sidoarjo salone gede gak kuwen apa 14 nek menang gede nek iki cilik tapi penak alhamdulillah.
Konco si nomor siji, a friend number one. Accompany us until agane our properties. Konco si nomor siji ngancani awake dhewe urip sampai sekarang adalah har. Saiki nomor loro. Konco si nomor loro setia ngancani menungso urip sampai dukur kuburan adalah keluarga. Sing jenenge keluarga iku bojo, suami, istri, anak, mantu, wong tua, moro tua, besan, minduan, paklik, bulik, bude, pakde, om, tante, ponaan, putu, iku jenenge keluarga. Keluarga neka tretan mun abe neka mateh kapi norok mas norok ngantaragi ka kobura. Mun abe neka mateh keluarga neka dateng nyelambet tretan sehingga ngerti mandu-mandu. Wes keluarga jeneng awake dimadi padha teko ngeterno. Lek ne awake dhewe dipendem satu pun keluarga gano sing wani melu turu jero kuburan. Gano critane ndi jambu wong man wong wedok, wong lanang mati, wong wedok wani mati. Ada critane jambu ganto, orang bini mati, orang lake purno ro mati sombung tretan. Kaono apa maneh wong lanang tinggal mati wong wedok ngono gayane kaya nangis. Bojoku mati, bojoku mati. Nangis bojoku mati, bojoku mati nangis. Motone sing jiwa tutup tapi sing tengen ngelihat. Baru sekarang rasakan tak punya istri rasanya kesepian. Iki nyanyiane wong lanang tinggal mati wong wedok. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Barulah satu bulan diriku ditinggalkan, aku sudah tertahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari setan. Wong lanang tinggal mati wong wedok seminggu gak kuat, jari nangis kesepian, nangis cekam kesunyian. Wong lanang tinggal mati wong wedok seminggu nangis kesepian. Sing wedok wis mati jero kuburan, nguasno sing lanang nangis di dunia jari kesepian. Sing wedok mau wangkel gregetan, saking gregetan nih sing wedok di jero kuburan iku iso komentar. Dulu sing lanang sekuru, dulu sing lanang nguani sekuru cari kesepian. Sing wedok nguang, kalau mereka menjawab ngeten. Aku tak percaya kalau kau kesepian. Sejak ku masih hidup, kau sering bergendaan. Cok gali cok, cok gala cok gala gacok. Gali cok galak gacok. Ayo yang ada kata-kata pergendaan lapen melomuni bari. Aku tak percaya kalau kau kesepian. Sejak ku masih hidup, kau sering bergendaan. Katanya kerja malam tapi main perempuan. Aku sudah tahan mendengar omongan orang. Ya Allah, ya Tuhan, ku mati dalam bunuh diri.
Allahumma sholli ala Muhammad. Lho iku lho ceritane. Keluarga kula lunga diterno, lara diobatno, gak ketok ditakokno, mati diterno, tapi lek mlebu jero kuburan keluarga gak wani melok mlebu. Nggih, Kang.